Dilanjutkan acara yang ke-8. Mau'idhatul hasanah, sekalian dilanjutkan berkah doanya yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Imron Rosadi dari Pati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustofa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihil kiram wa ila hadrati jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa jami'i malaikatil muqarrabin khususun Sultan Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala anhu wa Syekh Bahauddin Naqsyabandi ahlina wa masyayikhina ummahatina wa abaina khususun waliul quryah desa Jangkung Harjo Syai'u lillahi lana lahu walahumul fatihah. Syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Khususon nyuwun hadiah Fatihah lahir batin ikhlasipun kunjuk dateng ngersanipun Ibu Nyai Hajah Mustolihah ingkang nembe nampi ganjaran saking ngersanipun Allah segera mungkin enggal dipun paringono waras. Amin. Lahal Fatihah. Syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Sedaya hajate ingkang rawuh wonten menika majelis keluarga besar, terutama dadi keluarga pondok pesantren Nulur Quran, mugia dipun kabulaken menapa ingkang dados panyuwune kita sedaya. Amin. Rezeki diparingono lancar, ibadah diparingono istiqomah, urip penuh berkah, bisuke husnul khotimah. Al-Fatihah. Syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Alhamdulillahil qa'il wa huwa asdaqul qa'ilin wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Amma ba'du. Hadrotal muhtaramin, para sepuh, para kiai ingkang tuhu pantes kita hormati, mliginipun kunjuk dateng ngersanipun kadratu Syekh Mbah Yai Haji Mastur dalah keluarga besar pondok pesantren Nurul Quran ingkang sangat kita mulyakaken, Mbah Yai Musleh saha Mbah Yai sanesipun. Boten kula sebat asmanipun setunggal bloko setunggal, boten mengirangi penghormatan kula dateng para kiai sedaya ingkang sami pun mulia agen dining Allah lan ingkang tancah kita hormati. Bapak Kepala Desa beserta jajaran perangkat desa ini pun ugi dari lembaga-lembaga ingkang wonten ingkang sangat kita mulia agen,
segenap panitia penyelenggara yang saya cintai, Bapak Ibu wali murid, wali santri dari keluarga besar Pondok Pesantren Nulur Quran ingkang sangat kita muliakan. Mengawali yang ingin kula matur Bapak Ibu, monggo haflah akhirusanah wonten ing enjang setengah siang menika kita wiwiti kanthi syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Jalaran kula panjenengan ngrumaosi dik mboten ngrumaosi saged mlampah saking dalem dugi ngriki niku nikmat napa mboten Pak Bu? Nikmat. Sekecil apapun kula panjenengan sami pun nate mireng dawuhipun para kiai. Kenikmatan yang kita rasakan jika lo kita pandai untuk mensyukurinya, tentu kenikmatan awet tur nganti tuwa ku ndelalahku sehat. Amin. Awak sehat itu nek nggo taat, nganti tuwa yo sehat, muga-muga. Amin. Wong iku janjine Allah, tapi nek awak sehat dinggo kakean bejijat, senengane maksiat, iku durung nganti tuwa biasane wis do kena asam urat. Mulane wong kene muga-muga sing rawuh niki sehat-sehatlah, sing penting duwe imbrah. Amin Allahumma. Lah wong duwe Gusti Allah ngono karo ora ndek duwe iku dipilih nek duwe duit kok. Lali karo Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Niki wau kaflah akhirusana. Bapak Ibu, ngaji niku rak golek tambahan ilmu to Pak Bu nggih? Lah ngaji ku ngelmu kok upama ketok saged kula panjenengan sami pirsani niku perkara sing suci. Ing sarening ngelmu ku perkara sing suci, adae ngelmu ya kudu suci, imbang ya kaya wedang kopi iki. Wedang kopi ku suci, nek ngono gelase suci. Mulane nek ana ati kok kotor dinggo ngaji durung rampung wis lali. Tiang pati yo ngidul nganti tekan Purwodadi ya. Mulane terus Kanjeng Nabi memberikan gambaran likuli syai'in sikolun wa sikolul qalbi dzikrullah. Kabeh perkara ku nek kotor ana pembersihe. Gelas kotor iku ana pembersihe. Nek ngisai gelas ngangge napa, Bu? Kok sanlek arep. Ya malah tambah kotor ngangge toya. Lho wong kene tek iso aneh-aneh iki gene. Lho, bahasane niki nyambung mboten? Kabeh perkara ku nek kotor iku ana pembersihe. Gelas kotor cuci dong, pakai apa? Sanlek. Bener iku rak pembersih napa menika kanggo pewangine. Lah pembersihe rak ngangge banyu. Dadi ora pengalaman ki ndak iya wong kene iki. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, pakaian kok kotor kudu dicuci. Nek nyuci pakaian nganggo napa, Bu? Banyu pembersihe. Renso ya wis. Lah ati kotor yo ngono. Ati ku nek kotor nggo ngadahi ngelmu, wong ilmu ku perkara sing suci, mbok adahi ati kotor, mental supaya resik atine disuceni ngangge napa, Bu? Nek renso campur sanlek ya. Kabeh kowe la ilaha illallah. Wong didhawono likuli syai'in sikolun wa sikolul qalbi dzikrullah, pake ingat iling-iling dzikir nang ngersane Allah, bisane atine rondok resik. Kok malah disuceni ambil renso. Wonge kon mangap, menawa suci sak nyawane menawa. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, nek wis kanggo dzikir nang ngersane Allah, ati yang semula kotor penuh dengan iri, dengki dan ujub selainnya, iku jebul-jebul iso ilang dengan sendirinya. Iki rumus saka ngersane Kanjeng Nabi. Pancen ngaji ku kudu fokus. Nek mbok nggo jagongan ora nyambung. Lah kula niku wak salah jalur sithik. Purwodadi ku tak pati ngidulah. Ning sing tak tuju kene ku nek ora ana penunjuk jalane ora roh. HP ndelalah keri, ape ngebel lagi eling. Nek HP ku keri, sing mapak iki mang nang ndi ya ora roh jenenge. Iku je padha-padha nang donya lho, Bu, Pak. Nggih mboten? Padahal ngerti nek Purwodadi ku pati ngidul, ning sing tak tuju nggone ndi lho. Nek ora ana penunjuk jalane, jebul-jebul gak nyampe tujuan. Sing kula panjenengan sami pikirno ku ape donong swarga lek ra roh dalane ku piye jajal kowe. Sampai nek plongak-plongok iki mikir ta ora le, Mbah?
yakin sing rawuh teng ngriki ngono kepengin do munggah swarga nggih mboten. Nek wong kula dadi ape tindak nang gone Jakarta parake mesti ngulon. Nek ape tindak nang Surabaya parake ngetan. Iku lha ketok moto. Lah nek nang swarga ngalor ngidul apa ngetan ngulon sampai sekarang tidak ada penunjuk jalan. Nih, jalan yang tepat bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa sih man salaka torikon yaltamisu fihi ilma sahalallahu fihi torikon ilal jannah, jalan mudah menuju surga, enggak bingung kita nek wonge gelem do ngaji mek ngono bloko jane yo apa mbah alam mbah ora uplong paham apa Pak Bungge? Lah wong nek ora gelem ngaji lek kalah karo mbut gawe jajal. Kok kepengen dalan mudah menuju surga u piye? Wong kene Pati Purwodadi ra ono penunjuke ora tutuk. Sampe kula wau keduten menawa do diarep-arep. Krasa wong diarep-arep ku. Bapak Ibu paham apa Bu nggih? Mulane dijak bareng-bareng lewat Nurul Quran, kula panjenengan jami muga-muga terbentang jalan surga. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken tak balik meneh. Nyuceni ati mang ngangge napa, Mbah? Sanlek apa Renzo? Renzo pi, sampeyan iki mang ngrungokno ta ora? Harus dijawab Renzo. Iya apa Mbah sing ngomong arep pisan iki? Dzikir nang ngersane Gusti Allah. Amin Allahumma. Lek jenengan nek gawe maca Quran fadzkuruni adzkurukum washkuruli wala takfurun. Dak ngono. Kowe anger do eling aku ya eling kowe, bahasane wong kene. Lah nek ora eling Gusti Allah, lek Gusti Allah eling jenengan kula niku lah apa? Malah sing disebut omen duit, duit, duit. Lah demit barang ndak melu nekek. Nek ora diterangno ora lek mbang paham-paham, berhubung sing disebut ku Allah, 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 yang hadir Allah, kula paringi contoh kaya esuk iki. Sambutan berikutnya dari ketua panitia. Nek ora dipatah dadi ketua panitia mboten caket wani rene. Nggih mboten? Soale sing disebut namane ketua panitia. Sambutan berikutnya pengasuh pondok pesantren Nurul Quran. Nek ora pengasuhe gak wani. Ora bakal gelem wani teko kene. Dak izin ora disebut kok. Nggih mboten? Dadi sing hadir sesuai yang disebut namanya. Nek kula jenengan sing disebut Allah, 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 maka yang hadir Allah. Nggih mboten? Wong sing disebut Allah, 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 yang hadir Allah, karena yang hadir Allah, yang menolong kita Allah. Betul? Kalau Allah yang sudah menolong kita, apapun dan sesulit apapun urusan kita akan beres, bahasa anak muda. Iku mau jebul-jebul, gak ono hambatan, gak ono rintangan. Soalnya yang disebut Allah, Allah. Beda nek jenengan sebut liyane. Jenengan nyebut duit, duit, duit tenan, demit barang katut. Mulane mbek ono adzan bareng apa ku jenenge kuwi gila duit ku ono adzan ku ora patek dirungokno. Nggih mboten? Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken, mulane napa menika wonten ing enjang setengah siang menika ing sarening dalam rangka napa niki khaflah khotmil Quran. Bapak Ibu ingkang kula hormati Kanjeng Nabi dawuh kene, kula pendet saking napa menika Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah sing gadah mangke dibuka wonten halaman 9, Mbak. Idza aradallahu bi abdin khairon faqahahu fiddin. Sing nomor kali wa jahadahu fid dunya. Sing nomor tiga wa basarahu uyubahu. Gusti Allah ku nek seneng karo kawulane, pertama kali kawula mang dipahamno soal agama. Sumbere ko Al-Qur'an. Ibu-ibu mireng nggih, Bu nggih. Napa wae, Bu? Alah mek plongak-plongok bloko sing ngono. Ibu paham nggih, Bu nggih? Nek Gusti Allah ku ngersakno kawula dadi wong apik, iku jebul-jebul minimal telu tandane niku. Sing nomor setunggal faqahu fiddin. Dipahamno soal agama, berhubung paham betul soal agama, dhisikno perintahe sing maha kuwasa. Ora usah kakehan alasan. Lah anu re, mbut gawe iki. Lah mbut gawe ku sing mbok goleki dak rejeki ya. Lah rejeki kuwi
Nek kepengen kepenak rumuse nyerak o karo sing dundum. Lah sing dundum rezeki sapa? Gusti Allah. Nek ngono cerak. Lah nganggo apa nyerake? Perintahe lakoni, larangane tinggalno. Jane mek ngono bloko rumuse kuwi. Lho kepengin golek rezeki ya re. Kepengin to rezeki akeh malah kangelan nemen. Ana adzane kalah karo ngarit. Tumon iku. Dadi nek ana adzanku sing ngundang bendoro, sing diundang kawula, kula jenenganku duwe pangkat kawula. Lek ndang mara, aja malah alasan bloko. Apa dadi apa? Ngono kok kepengin swarga. Swargane sapa? Dah malah ora tutuk kono, lek malah menggoki nang neraka. Sing rasa-rasa salat yo ketara. Ning ra tak ngetno. Kudungan wonge guyu-guyu rumangsa. Sallallahu Muhammad. Paham betul soal agama. Wong ana azan kok, azan padha karo kawula diundang bendoro, mara. Mbut gawe pira? Liyane. Jebul-jebul ku ana kiai lah karo kamera iku anu do dipilih kamera. Kiai ora ana sing ndelok lek malah kamera do ndelok. Paham nggih Pak Bu nggih? Jenengan nek ana azan, Mbah, jenengan semenek karo kalimate azan. Hayya 'alal shalah, ayo do salat. Hayya 'alal falah, yuk do golek kemenangan. Jurusane ndi? Musala, pondok pesantren, masjid. Ora usah kakehan alasan, lek ndang mara diundang kok. Lha iku mang mbut gawe, tak baliki neh. Mbut gawe ku sing mbok goleki rejeki. Lah sing tukang ngundang kuwi tukang dundum rejeki. Mosok jenengan ora tau maca nahnu qasamna bainahum maisyatahum fil hayati dunya. Ingsun sing ngedum rejeki, berhubung sing ngedum Gusti Allah, yakin adil mesti. Tur Gusti Allah niku nek ngedum mboten keliru, jenenge padha, RT-ne padha, nek pancen jatahe beda, tetep beda. Nek mbut gawe iso dicontoh, diturun tapi dadine rezeki beda-beda soalé sing ngedum Gusti Allah. Bodho paham ya lah ralah. Paham Ibu nggih? Ngono Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, mulane mbut gawe iku perintah. Web tagi pima ataka darul akhirah lho. Iku Bapak Ibu ingkang kula hormati, tapi mbut gawe iku ora tujuan sukses. Sukses iku bukan perintah. Sukses dan tidaknya itu hak prerogatif Allah. Ning mbut gawe perintahe Allah. Mulane nek wis bar mbut gawe pasrahno Gusti Allah, fatawakalu ing kuntum mukminin. Ndak ngono, aja malah derajat kawula ngatur karo bendoro. Pirang-pirang wong tani pati wi ngidul. Nek lehku tandur entek wong semene. Terus lehku ngabuk, lehku utang entek semene bental. Lehku matono entek wong semene. Engko bakale nek adol gabah ya kudu semene. Nek wis adol gabah semene turahane tak nggo ngene. Ulali Gusti Allah malah ape do ngatur Gusti Allah. Kewari-kari bareng mublak rupane putih. Lah. Lagi eling wong nek malah do ngatur Gusti Allah. Teng mriki nggih enten ngoten niku, Mbak. Oh, kecekel beri sumbere kok kene ngene arep. Layak kok virusnya kok nganti tekan lor-lor barang kono. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, mbut gawe perintah tapi mbut gawe bukan tujuan sukses, karena sukses dan tidak itu urusan Allah, bukan pemenang kita. Paham nggih, Mbak nggih? Mulane anggere mbut gawe berpasrahno karo Gusti Allah. Sugih lan miskin iku wis ana tulise kok. Wis diwangi, tak ewangi ora salat. Nek kowe ora salat apa langsung sugih mblegendor? Ora mungkin. Wong sugih miskin wis ana tulise kok. Mbah paham yo lah ra yo lah. Jenengan paham, Bu? Eh piye mang karepe? Nggih ngoten niku nggih. Heeh ya wis pinter jawab nggih ngoten niku. Paham nggih, Bu? Sugih miskin ku urusane Gusti Allah. Kok upama dadi wong ra duwe anger timbul sabar karo syukure. Ajarane kitab manake lho. Al fakiru sabiru syakiru abdalu minal kul. Ndak pun pola. Lah nek dadi wong sugih ndelalah lho man, ndak ngono bloko. Wong sugih karo miskin jeng dadi wong sugih ora kena maro-maro. Moh aku dadi wong sugih jebul-jebul ora kemen didrengkeni wong. Aku dadi wong melarat yo ora iso. Wis tulis arek. Sing dadi wong miskin ya ngono, aku mau dadi wong miskin dinyak wong terus, apa dadi wong sugih kentuk nek iso.
Karek manut justru malah dadi wong ra duwe iku kepenak. Lah piye? Ora kajilah sampai mati ora dosa. Ora gabrek ndandek ape biayaan tekan Mekah Madinah. Lha nggih mboten. Lho ngono kuwi ana aturane nggih mboten. Ya Allah, ora iso, ora nganti mati kuwi ora daftar kaji, ora dosa. Wong ora manis tato air hisabila kok. Dhuwit ra nyekel nek ape tekan kono. Ndelalah kula niku pun nate kaji niku nempun anu Pak, di Gusti Allah ngresakno pun ping pisan. Lho Dik mbok guyu ku gena. Lho ping pisan mbok guyu wong kewajibane ku pian, tapi kula tindak umroh pun ping 24, dadi ping selawe tekan kajine. Lho bareng ping 24 terus meneng ngono wong ngerih. Lho kowe ku nek ngenyek tenanan ku gena Bu. Wong wis tak terangno kaya ngono Bu. Lah wong ra duwe ku kancane do nyumbang dhek malah entuk sumbangan arek. Lho nggih mboten. Nek kajine wong ra duwe ku cukup jamaah Jumat lho Pak. Gantine ganjarane kaji kuwi. Ngono. Mulane ora usah ngoyo. Sing penting tak perintahe didhisikno nek kepengin urip mulya, lek akhirat munggah swarga. Mulane tak sampekno. Aja mek plongak-plongok bloko. Apa dadi apa? Sholihana Muhammad. Terus Kanjeng Nabi dawuh ngene. Ya ma'syarul fuqara, rombongane wong pelarat-pelarat. Ala ubasyirukum apa to ingsun durung paring kabar gembira marang sira kabeh nek inna fuqara al mukminin yadkhulunal jannah qoblal agniya binisfi yaumin ai bi khamsi miati amin rawahu ibnu majah. Rombongane wong melarat-melarat, ketahuilah bahwa rombongan pelarat dari golongan wong mukmin besok nang akhirat mlebu swarga terpaut karo wong sugih ku kacek setengah hari. Hitungane 500 tahun. Wong melarat-melarat wis nang enak-enak nang swarga, wong sugih-sugih jadi hitung bandane nang ora-ora maksar. Nek cara jenengan pilih pundi, sugih kali melarat? Hari rawani milih. Lha ila ila ibu-ibu nek cara jenengan pilih pundi Bu? Sugih kare mlarat. Lho iki mang ngrungokno ta ora ti? La ilaha illallah, tak perjelas Bapak Ibu tak nara diparingi conto bandek ora uplong. Besok nang akhirat ku persis kehidupane kula jenengan nang donya kaya wong blonjo nang supermarket. Blonjo ku nek nang supermarket Bu, belanjane akeh ngono ku leng ngitung nang ngarepe kasir mbayare ngitunge suwe. Ngitung lho bahasane santri jenenge dihisab. Nek belanjane mek rong tresek, telung tresek sedelok le ngitung. Lah blonjo kok ora mbayar, diuber satpam. Ora kecekel, dibelno polisi, mbok tekan ngomah tetep keceduk. Nggih mboten. Ning ya ana mlebu metu supermarket ora diapa-apakno satpam. Lah ra blonjo arek. Lah apa ora blonjo? Lah ra gabrek dhuwit kon blonjo. Nggih mboten, mlebu metu beres ah. Sing ape diitung apa wong ra blonjo. Besok nang akhirat ora gabrek dhuwit sing dikisah apa-apa. Rombongan melarat-melarat, persilakan singkat masuk surga. Pilih pundi sugih melarat. Ora gathuk pidato karo wong desa ku kiyaine kudu ususe dawa. Lho diterangno kaya ngono je ora paham. Sholihana Muhammad. Bapak Ibu sing wis ana tulise kula jenengan ora patang perkara. Nek wis 40 dina nang jero kandungane ibune rupa sperma. Terus patang muluh dino rupa getih kempel, patang muluh dino nah rupa daging kempel, iku jubul-jubul ditulis tengriku niku bi arba'i kalimatin. Sing nomor satu tinggal bi kutubi rezekihi, rezeki kowe sono tulise. Mbek ono sing muni ngene, pinterlah nek rambut gawe ya kaliren ya goblok nek muni ngono. Lha wong kaliren nek rambut gawe ya tambah lempe-lempe, nek kepengen warek makan dong. Lho dek wong ora do mikir ku biar pinter lah nek rambut gawe ya ngeleh. Ya justru rambut gawe ku ngeleh. Nek kepengen wareg, makan dong. Ora do mikir piye, Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula paringi contoh. Magepokan kalian dawuh Kanjeng Nabi ku. Nek ora rezekine lepas, Pak. Wong sing ngitung ku Gusti Allah, sing ngedum. Padha karo sing rawuh niki, ndelalah untuk jatah raskin. Ngono wis ditulis. Lain nulis nong di, nong loh mahfute bali tiso, malaikate petinggi karo perangkat, sa RT ini ditulis lengkap, bareng wes ditulis jebul-jebul untuk keplek, kiter-kiter didumno, otomatis sih ku, mulane wong kok dicatat sugih, semangat lembut gawe gak leren-leren, otomatis ah,
wong pancen jatah sugar ngono mbut gawe ora paket ndelak laku sak mbut gawe niku ndelak laku dadi rejeki kok nggih mboten mulane ora sah ana tanen rejeki wis ana tulise lah kok nek mamang mbok iwangi ora salat bareng Allahu akbar Allahu akbar adzan nah malah muni ngono rek la ilaha illallah ngaten malah adzan nah terus wis wayahe adzan rek ana sing muni ngene dhek wis adzan limang jam pira lah apa nek takok kowe mong ana sing ngatur dhewe kok ya Allah rumuse nggih mau cerak kepengin to rezeki akeh nyerak sing ngedum Gusti Allah cerai dasare perintahe lakoni larangane tinggalno lho mek ngono bloko jane iku nek ngaji lek suwe-suwe lah kok lagi mboten Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken wong diundang Gusti Allah kon teko kok doro-soroso lek jebul-jebul kuwi Pak kula paringi contoh kok Pak supaya gamblang nek nek kula njenengan kok diundang tangga iku rasa mikir aneh-aneh aku untuk berkat tau ora lah mulo urusan urusane sing ngundang ah malah kowe nek ora ngurusi nek ora urusan kok apa nek kula njenengan diundang tangga iku urusane kula njenengan teko untuk berkat dan tidak urusane sing ngundang aja melu ngurusi kowe nggih mboten aturane ngono tapi wujute napa bareng gelem teko berkatku wis disediakno Bu barang wis dibagehno jebul-jebul teh karek ngombe. Lho bar dikon ngombe teh ku rokok karek udut, gak usah leren nandur mbako. Logikane ndak iso jawab. Nek diundang tangga dengan sifat terbatasnya manusia, gitu saja fasilitas sudah disediakan, apa meneh sing ngundang, sing maha kuwasa. Ora mek rejeki bloko, ketenangan urip dinyohno, akhire urip mulya. Bejo mulya akhirat selamat saka neraka rombongan munggah swarga amin Allahumma ya mek ngono bloko ringkesane kon maca Quran kalah karo ndelok TV pas sinetron aku roh wonge kudungan lho ya ana sing songkokan barang Bapak Ibu ingkang kula hormati lah harapane muga-muga putra putrine kula panjenengan sing didhasokno kene Nurul Quran saged meneruskan napa menika dados generasi Qurani. Amin. Allahumma sing iso mengukir Indonesia ke depan lebih baik. Nek sumbere kok Quran ku mesti bener ya. Mbek ana sing muni ngene lho, sok mbek anakku tak dosok Quran ku dadi apa? Lho, kowe nek malah ora denger, ya tetep dadi anak emak. Lho kowe nek goblok meniku kene. Malah dadi apa? Tetep dadi anak. Mbek ketake Nurul Quran ngono blok kowe enteng Pak Nanong kene. Durung ngerti ya, Rek. Engko nek wis kadung wayahe manfaatno lek jenengan lenggar sampai ketinggalan getun ora pakan. Ana crita ngene. Sing duwe syarah kitab An-Nawadir lil Qalyubi, iku ana crita ngene. Dhisik iku ana wong lanang duwe bojo wedok. Wes suwe lho iku karo kiai ora basa nggih to. Lho wong lanang di bojo wedok wes suwe. Rungokno sik Gusti. Ya Allah, bareng tak uripe rak mati ya. Sing lanang ku moro-moro tak uripe, Pak. Bareng tak uripe nek yo mati ya. Bareng mati dikubur dipapak malaikat azab. Bareng dipapak malaikat azab duwe anak seusia murid iso napa menika belajar Al-Qur'an. Iku anake wong sing meninggal niku lagi diwuruki bismillahirrahmanirrahim. Lho Gusti Allah ku manggil malaikat Jibril-Jibril dalam Gusti idhab ila malaikatil adab paranono malaikat adab kawulaku sejak mati sampai iki dino dikentesi malaikat gak leren-leren temonono malaikat tukan adab iki nek putrane iki wis mulai belajar nyebut asmaku senajan lagi bismillahirrahmanirrahim kon prei bril siksane sampai tekane dino kiamat baru modal bismillah lho Pak siksa libur total sampai tekane dino kiamat ngono kok ora gelem do mikir piye guyang-guyung ngono mbekno wong ya paham ya Pak lagi modal bismillahirrahmanirrahim ya Allah bebas saka siksa kubur. Ngono kok maca Quran kok rasa-rasa. Lah wis kadung ra iso iki. Lah ra iso ndak iso belajar. Wis kadung tuwa. Isam apa? Kulhu yo kulhu ae lek ndak ngono. Isane kulhu ae. Lho Kanjeng Nabi dawuh kok mangqara'a kulhu Allahu ahad
yauman mi'ata marrah ghafarallahu lahu dzunuba khamsina aman rawahul Baihaqi an Adi. Sing gelem maca kulhu ping 100 dalam sehari iku jebul-jebul dosa 50 taun dilebur Gusti Allah. Mulya mek kulhu-kulhu ngono bloko. Ya sampai walam yakulahu kufuwan ahad. Mulane ngaji kudu melek lah kok. Ngaji sampai karo turu pas mantuk. Hari kon maca kulhu ping 100 kulhu kulhu kulhu. Temenan anggere ngaji ora paham ya kumang lho. Mulane ngaji kok aja ambing ngantuk. Ngaji kok ambing ngantuk, ya tetep tok ganjaran. Tapi ndelok kok nek ana pitik didol lek ngantuk lek gedilah ora ora patek payu. Ngaji lek ngantuk, padha karo aku ki ngiseni wedang lek kari-kari napa menika gelasé ketutupan ndak. Ketoke muncar-muncar ning ora mlebu. Ngaji ngantuk ati tertutup kok malah do diterusno. Jam pinten iki ketoke? Jam 09.00 lho iku karo kiai dek yo ngapusi ku gene lek. Lho yaene arep jam 09.00. La ilaha illallah. Lha karo kiai ngapusi karo bojone ya memet menawa iku malah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mulane pamane kok wong wedok, Bu, kepengin duwe anak sing apik, iku pamane kok sing lanang lagi ngamuk, wong wedok ngalah. Ono wong Jawa duwe unen-unen dari kacang ora iso ninggal anjaran ngono. Nek pakane ngono lek mboke ngono lek. Anake ndak ya ngono. Lha nek saged ngono-ngono ndak ya aja. Lah apa nek mbok warai? Dek ya ngene barang nggih, Mboten. Kacang ora iso ninggal lanjaran arek. Ning ya ana tidak selamanya ucapan itu benar. Soalnya ana kacang mau dilanjari, jenenge kacang atom. Lupaane goblok, ibune goblok, anake pinter. Lah kuwi kacange kacang ora kacang apa janganan, kacange kacang Garuda. Ngapain pakai lanjaran? Enggak perlu dong. Lho nggih mboten. Ngono aturane. Jajal go Bu, nek pakane nukari mboke, mboke nukari pakane sing delok anake. Lah anake ndak tukaran ambi adine. Nek wis koyo ngono kuwi sing disalahno sapa? Orang tua dong. Nek umat kuwi ngono wong tuwa ngamukan arek. Padahal wong ngamukan ku rondo tuwa sithik ngono ae setruk. Nek mlaku ngene-ngene lho Pak. Lho Kanjeng Nabi tahu disuwuni pirsa kali sahabat ya Rasul untuk menjaga kesehatan gimana? La takdob jangan marah. Wong ku nek ngamukan dibujul sarap tegang, ujung rambut sampai ujung kaki lho panas. Lah nek mbok terusno ndak jeglek, lah gini nek ra ngene-ngene. Karo bojo kok malah do tukaran. Wong lanang ora mikir. Bojo ditukari. Nek apa lara le nyuntekno le marasno tenanan dik malam bareng bojo waras diijak tukaran. Malah alasane aneh-aneh. Lah bojo elek, lho kok lagi roh mangke ben ora mbok ngingeti apiye. Lho bojone kuwi elek nggih ben mulo lagi denger. Justru bojo le ireng semu coklat ngene iki, Pak. Elah awet malah. Tur angkose murah nek anggere bojo lek bentuke ngene ireng semu coklat. Ireng semu coklat numbuk kon ngirim esuk e perut tok. Sing mbok rah apa sahrini. Halah aku emoh. Lho kira-kira wong iki ora gelem aku ndak mosek. Yuk jaga diri dong lho. Sampeyan ro ta ora nggih ngene nang entertainment. Sahrini ku nang Vegas Amerika Serikat. Iku tuku tas sing dicangking lho Pak, regane 35 juta. Tas ngono rupane iki lho, durung sandale lho. Lho ngono ku ape seneng sarine kowe, pedhot boyom. Mak kowe moh. Ireng semu coklat ngene iki malah kuenak. Tengah wengi mbok culno bali dhewe arek. Lha sing ape ngrumati sapa malah ape kangelan. Jam-jamku dhewe lah apa nek kowe blontak. Wis sampean ku mang melu urunan pira nek iso gegere. Wong wedok-wedok sing nang gone emper musala lho Pak. Lha wong ana kiai ngilingi jam-jame dhewe ya ora ngrugekno kowe. Lah kowe nek iso ora nrimo ku ape lah apa? Sallallahu alaihi Muhammad. Paham ge Pak Bu dadi nek ana adzan kawula diundang bendoro lek ndang mara ora usah kakean alasan. Iku rumuse ku ngono. Tur salat jamaah ku jebul-jebul penak Pak. Ora denger atine lah tutup. Nek iso kuwi padha karo rombongan arep. Jenengan iku nek ape tindak nang nggone Semarang ora usah leren belajar nyupir dhisik kesuwen mobil ya durung duwe malah ape belajar nyupir padahal engko nek wis iso nyupir kudu duwe SIM loro SIM suwene lek kowe ape apa ku jenenge tuku mobil lek kredit ya durung iso ora nyekeli duit
Lha mampet tekan Semarang ku kapan? Lha wong wong ape salat dalaran ngenteni pinter sik. Lha sampe salat kapan? Angger ana tung azan teko jamaah dak tutup. Padha karo rombongan ku mang. Ana bis teko nek wong desa nek. Ora tau asenan masuk bis langsung liyer-liyer. Wong adem. Lho turu. Lho bis bergerak iku lek mulo lek tani. Ndelok wonge ketara. Bareng tekan Semarang medhun takoki, "Kemang lewat endi?" "Mbok." Lho iki ku mang ndak kok nggone Purwodadi. Iya. Lah tekan kene iki mang lewat endi? Embuh. Ning tutuk mboten. Ora roh dalan ning tutuk. Gena rombongan arek dak tergantung supire. Salat tergantung imame. Imam rukuk, melu rukuk, aja malah mentang-mentang. Lah aku lagi teko tak tutukno le bolak dolin amin yo malah ora gatok. Penumpang apa yang ngatur supir. Imam rukuk, melu rukuk, imam sujud, melu sujud, manut penumpang kok. Lho, ana pul tas gerak iku jenenge penumpang, ora digugah mbek turu. Tutok tutok. Ora roh dalan lah. Bismillah ra denger artine tutok jamaah arek. Iki do paham ta ora le, Pak? Yo wis nek paham. Sallallahu Muhammad. Iki wong iki ana rebanane lali, ora tak toleh. Selamatan nggih Pak nggih. Heeh, iki iki khadroe keng pundi iki? Ya Jogja, tak omongi senajan rebana mengko Jogja. Nek ngajak selamatan wong kene iku aja lagu sing angel-angel. Ndelok wong iki meragukan. Ora ana ngenyek iku. Aku iki ngepasno. Apalah artinya lagu nek ora ngerti. Dek sing penting ngriso nirokno selawat dak wis. Sholatullah salamullah. Tuh bareng lagu kawak langsung loading nyambung. Ngono kuwi lagu anyar kentok lho. Rais aku ya iki ya. Ala tu Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah sholatullah Allah Allah ala Tuhan Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah yang sholat berjamaah dilakoni istiqomah yang sholat berjamaah dilakoni istiqomah jok rasa-rasa lan ojo wega mugo uripe baroka jok rasa-rasa lan ojo wega mugo uripe baroka sholatullah sholli ala Muhammad rasulillah sholatullah Habibillah sholatullah oh ala Yasin Habibillah sing sregep jamaah sholat limang wektu kanthi tepat sing sregep jamaah sholat limang wektu kanthi tepat rino wengi nambah semangat akhirat rino wengi nambah semangat mugo selamat dunyo akhirat sholatullah Allah Allah ala Tuhan Rasulillah sholatullah oh ala Yasin Habibillah sholatullah lanang wadone limang wektu
mulo ayo diamalake, muga bisa selamat uripe. Mulo ayo diamalake, muga bisa selamat uripe. Salatullah, Allah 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 Tuhan. Salatullah, salamullah. Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken, kalau wau kula nerangake tiga wau dawuh Kanjeng Nabi sing nomor setunggal wau napa, Pak? Lho iki gena dek Kiai Dhumuk nengno ya. Ditakoki dek ra gelem jawab. Ibu-ibu, dawuh Kanjeng Nabi nek wong didadekno apik marak telu abu minimal. Sing nomor setunggal wau napa, Bu? Paham soal agama. Ngono wong kene dek ngeneng kiai lah tak jarno kowe. Aku mandep rono. Dineng ngono malah kiai iki mang salah ya apa nek ora dijawab. Faqahu fid din. Sing nomor loro wa zahadahu fid dunya. Atine ku zuhud. Wong zuhud ora kok duwe bondo dibuat disebari niku ora. Ati-ati. Ngono critane niku Bapak Ibu. Mulane nalika sembahyang, sepeda motor kok aja mbok lebokno ati. Ngreget-ngregeti ati ben anggone gabah, aja mbok lebokno ati ben ora gatelen. Malah ana kunci, barang kunci kontak lho, luru kontak ku mumet. Kari-kari barang salat malah kunci lek mlebu nang ati. La ilaha illallah, wong kunci tak dosok dibet kok ya, malah salat. Mbek ngono ana sing ngambil kesimpulan apik arek, salat ku ngetok piye? Lah ku golek kunci ku mumet esuk nganti aman. Lho barang salat ku langsung kecekel. Dadi lek salat ki mangko nyembah kunci, orang nyembah kunci Allah. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, hadirin wal hadirat rahimakumullah, mulane nek kepengin cepet aja sembarang dijak. Kaya kula njenengan lho nek ape sowan nggone kiai, nek sak bojone, sak putune, sak canggahe dijak kabeh, kesuwen kowe ngadep kiai. Ora lek ndang tutuk-tutuk, lah sembarang mbok jak are. Lho sembahyang kok sembarang dijak, sepeda motor lebokno ati, gabah seselno nang ati, sandal barang lah udah reget kabeh. Iki do paham ta ora, Bu? Mulane nek wis Allahu Akbar kuwi aja eling sapa-sapa, usahakno. Senajan yo entuk menurut dawuh Imam Nawawi, pada saat Allahu Akbar lho eling Gusti Allah tapi nyane buar terus ngati salam ora denger. Lah nek iso dek yo usaha ta. Nyembah Gusti Allah ngadep nang ngersane Allah kok tolah-toleh. Sowan nang gone wong tuwa lek tolah-toleh ngene ra sopan kok. Karo Gusti Allah malah ora tenanan. Paham nggih, Bu? Halo. Halo. Wah, ana malah sing ngene-ngene gelangan jebule. Dingenek-ngenekno. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dadu wa zahadahu fidun ya. Yuk golek dunya, yuk golek dunya, tapi pada saatnya kula njenengan sami kon ibadah, ibadah dhisik. But gawe yo perintah, tapi kan beda-beda kualitas perintahe. Engkon salat yo malah ana adzan-adzan nah. Orang mikir dan niki nek bar salat ndongakno putrane ben dadi anak sing soleh, anak soleha. Nek ajarane para kiai-kiai ora mek ngono bloko. Nek kula njenengan sami sedekah, iku fadilahe sedekah niatono ditransfer nang nggone putrane. Lah nek pas putrane lagi menempuh apalan utawa ujian, niku nek saged ibune kon poso. Engko pengen duwe anak mulya kok. Ibune mek turu bloko. Apa dadi apa? Nggih, mboten. Aturane ku ngono, duwe kepengin anak dhuwur lho. Lah jebul-jebul derajate menungso ku diangkat ku kudu diganjer rong perkara, Pak. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum waladzina utul ilma darajat. Iman dhisik lagek ngelmu. Yo iman yo pinter iku moro-moro derajatku munggah dhewe. Lah nek wonge goblok nek derajate diunggah ku lha apa? Ora ana aturane ngono iku. Dadi nek kepengin derajate anake ku dhuwur, ganjer rong perkara, Bu, iman karo ilmu. Aja kliru lho nggih, iman dulu baru ngelmu. Sopan dulu, berakhlak dulu, baru pinter. Aja pinter dhisik
kari-kari akhlake ora ana ya buar. Dadi pejabat tak korupsi. Wong sing dikejar ku mek pinter bloko lek amanune ora ana. Wong rumuse dawuhe Gusti Allah, nek kepengin derajate diangkat ciciku iman loro ngelmu otomatis padha karo dhuwit ngono atusan. Dhuwit atusan iku lek goblak klethong lah tetep payu 100. Nek dhuwit 1000 rupiah, mbok menyaki lho mbok menyaki, tetep ora bakal payu 2000 ajek 1000. Sampeyan iki do paham ta ora le, Pak? Eh, derajate menungso iku diangkat Gusti Allah nek diganjel rong perkara otomatis dadi dhuwur, kaya dhuwit atusan. Goblak bledul lho, wong atusan tetep payu 100. 1000 senajan mbok semprot minyak wangi, mbok kumbah karo rinso, tetep ora bakal iso mundhak akeh. Yo mek 1000 bloko iku. Nek cara jenengan pilih pundi, Bu? Dhuwit atusan diuyohi sapi karo dhuwit 1000 dimenyaki. Cara jenengan pilih pundi? Satusan lek diuyohi sapi lah ya. Wong kene kok ya pinter ya. Ya Allah, ya kok ambune pesing ini. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lah jenenge bondo kuwi nek saged berah angger barokah, nek ora iso sithik lah sing penting barokah. Mbek ngono ku pengertian saiki ku barokah iku dadi sangkal wong. Barokah kuwi angger berah, nek sithik ya ora mungkin barokah ngono iku. Durung tutup ngelmune iku. Mulane kon ngaji. Barokah ku nek kalimat santri ziyadatul khair tambah-tambah apike iku barokah. Nek mek ngono bloko nek wong desa ora diterangno apa anane ora lendang nyambung. Barokah iku kaya wedhus. Lah sing ora barokah kaya asu. Komunitas asu karo wedhus, Pak. Melek lah golek. Entak ingeti malah liyer-liyer. Bali meneh. Barokah ku kaya wedhus. Lah sing ora barokah ku kaya asu. Asu ku jebul-jebul nglairo jebulut komunitas asu ku jebul-jebul luweh akeh, Pak. Asu ku nek sak brulan ku ana sing 7, ana sing 13. Lah wedhus ku paling banter 3, sing 4 ku arang-arang. Nek ngono, mbrah pundi asu karo wedhus pisanane? Jelas asu 7 sampai 13 ngono. Nek wedhus juga ana 4 arang-arang kok 3 mekan. Lah wedhus ku diluk-diluk disembelihi, ana wong akeh kok ya nyembelih. Wedhus, ana wong kurban yo nyembelih, wedhus ora ana critane nyembelih asu ora ana. Ning buktine nang tengah-tengah masyarakat, kathah pundi asu kali wedhus. Lho kowe kok ora iso basa geno kiyaine mbok wedhus-wedhusno tak kruwes kowe. Mendo ndak kena cah. Jebul-jebul nang kono ora iso basa kene yo anut ra basa lho kiyai wedhus ngono ndak. Njaluk dikewethak jendile. Ya Allah, barokah iku koyo wedhus, koyo mendo ning wae lho Pak. Jadi mbeke disembelihin bedino, tapi kenyataannya di tengah-tengah masyarakat kita, walaupun setiap saat disembelih, tapi mau wedhus iku menjamur, jebul-jebul asu mbeke ora tau disembelih, puret ilang musno dalane. Iku sing ora barokah. Diomongi barokah ngono nek wong nom-nom mbantah, nek kono pati ngidul. Ayo tekan kene barang kok. Insyaallah Muhammad. Paham nggih Pak Bu nggih? Lah nek keterangane nang gone kitab ku mek ziyadatul khair ngono blok ndak ora paham-paham. Paham nggih Bu? Ibu-ibu ingkang kula hormati, bapak-bapak ingkang kula muliakan, tapi nek wong wedok ku kepenak kok Pak. Kewajibane ora ruwet kaya wong lanang. Wong wedok ku kepenak anggere manut karo wong lanang. Mati lek entuk ridane wong lanang nek swarga kok. Sing dawuh sapa? Sing duwe ya. Sing duwe swarga. Kanjeng Nabi dawuh ngono lewat kekasih Gusti Allah. Ayu mamro'atin matat wa zaujuha anharodin dakholatil jannah. Ngono. Mulane nek wong wedok lek ayulah tukang kelarakno atine wong lanang memet besok. Menek lek rupamu yo ora pati ayu. Lho iso ngenyek lho iki kok ngayu iso ngenyek. Lho ana kiai nek ngenyek ku mulo. Sego nrimo-nrimo, sing penting ora nglarakno atine wong lanang. Amin Allahumma. Zaman Siti Fatimah Bu, tanglet Kanjeng Nabi ya Rasul. Sinten sih rombongan perempuan pertama masuk surga? Dijawab Kanjeng Nabi Ummu Muti'ah. Lah Ummu Muti'ah niku pidaleme wonten pundi ya Rasul? Di pinggiran kota Madinah. Wong akhire Siti Fatimah niku penasaran, iku wonge kaya apa, amale apa, ape nak anut lho Pak. Diparani esuk sore ra ketemu-ketemu. Sidane ku ndelok aku pas sore terakhir iku, sowan ketiga iku ketemu. Assalamualaikum, waalaikumsalam.
lah umumuti aku jebul nek wajahe no biasa ning diandanane luar biasa nganggo pengakean sing paling apik wedaan membuk-membuk lipenan mingir-mingir sampai Siti Fatimah heran, ibu kok begini, saya kalau sudah pakai pakaian yang terbaik, pakai make up yang terbaik, bau harum minyak asli, siap juga menandakan menjemput kedatangan suami. Mulane pengumuman, wong wedok yang hebat iku ora kok wong wedok sing ayune kaya selebritis gak. Umum mutiah wajahe biasa. Ya kaya wong kene ireng semu coklat. Pakaiane ora rego mahal tapi apik. Pakaian mahal kan tidak harus apik pakaian iku, sing penting iso nutupi aurat. Nomat malah ana nek jenenge wong lanang malah ora seneng nek wong wedok pakaian. Nah, aku tahu roh ya ngene ngeti-ngeti kok sik Mbah aku ngaji nang Batangan. Lah Batanganku tenggele sebelah utara jalan raya kuwi ana rame-rame ronggon. Lah rumah saku pengaji aku mah pertama aku mah kari-kari jebul-jebul ku nggone ngonoan. Ndangdut ku mau. Layak kok blas ora ana wong ngingeti aku. Sing diingeti apa? Ngonoan iku mau. La ilaha illallah. Aku lah yo melu ndelok. Lah kepepet are. Layak kok ora ana wong ngingeti aku jebul-jebul masih 2 kilo lagi. Ya lur ndalan tapi manggone ora nang kono. Lah nang kono ku mangono ndangdutan, ndalahku sing nyanyi kuwi ora patek nganggo pakaian. Wah, wong lanang ku nek roh mengkonoan. Oh, ora pakat. Kiai lah ora payu, diingeti ae ora. Bapak Ibu ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wis tak terusno nggih Pak nggih. Sing nomor 3 basorohu uyubahu. Wong apik ku jebul-jebul ora didono cacate wong liya ning kekurangane awake dhewe. Menungsa ku urutane derajate nomor 2 lho Pak. Sing paling dhuwur pisan ku malaikat, makhluk yang tidak pernah salah. Bener terus ngisore menungso makhluk sing tidak pernah bener salah terus jenenge setan. Lah menungso ku mutawasit bainal malaikat wa syayatin. Mulane kadang bener kadang salah. Nek ngadepi permasalahan lho ora usah eleke wong liya. Angger wong kok sing dipincati eleke wong liya, awake dhewe ku eleke kuwebek ora rumangsa. Lah nek wis ora rumangsa duwe salah iku jebul-jebul. Rumangsa bener, lah terus tadi terono, wong kok rumangsa bener, sumber kesalahan sing fatal. Wong nek rong sapa-sapa bener niku sapa barang disalahno, bojo salah, anak salah, tangga salah, salah kabeh. Nek rumangsa bener arek. Lah rumangsa bener jebul penyakit sing angel ditambani. Mbok suntikno lah ora mari. Iki paham Mbah? Ngono aturane, murite Syekh Fudel bin Iyad niku wewon. Angger ana rame-rame niku mesti murid sing satu niku wau mesti ketok. Soale pikirane brilian, jenius, pinter, omongane lancar, cetha, welo-welo. Mulane dipilih karena Syekh Fudel bin Iyad iku didadekno terdepan. Angger ana pertemuan mesti ketok. Sampai angger wong kenal ning jebul-jebul bareng tek uripe mati iku orang nggawa iman. Soale apa? Syekh Fudel bin Iyad nyuwun nang ngersane Allah. Ben iso ketemu piye? Akhirnya ketemu ditemokno Gusti Allah. Terus Syekh Fudel tanglet kalian murid e. Ma fa'alallahu bika. Piye? Kowe sowan ngersane Allah kabare. Nangis mboten leren-leren. Lah kowe nek nangis mang piye? Jenengan niku aja kepencut nok nggone swara njaba. Kula niku nalika uripe angger wong ngelem. Soale kula hari pinter, hari cerdas, hari ngene. Akhirnya kula dibuat lupa. Kula niku mati mboten nggawa iman. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dek ngono ku mangkene. Kula niku mati dalam keadaan Yahudi. Lah salam apa? Siji tok rumangsa bener. Mek ngono blok Pak. Bareng wong rumangsa bener kabeh disalahno arek. Lah ora kena penyakit sing angel diobati, mlepuk jenenge, penyakit mlepuk. Mulane swarga lah rantok dinggone wong mlepuk. Sing duwe sing nglangrang. Sing duwe swarga sapa? Gusti Allah. Gusti Allah dawuh tilkat darul akhirati naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwa. Lho wong mlebu ora iso munggah swarga. Apik ku ya wong kene iki. Ora mlebu. Ya ora ngatur kiai. Cekap semanten atur kula. Sok mbeneh nek Gusti Allah ngersakno.
Lah nek ngomong lek ora dibatasi ya ora ana enteke. Ning niki wau kula mboten dereng nerangno masalah Quran apa nggih, Pak. Lali aku sampai ya Allah. Jebul-jebul ku rumus nanggone kitab Taklimul Muta'alim, wong nek kepengin duwe anak alim iku fayuro iya, fayam bagi ayuro iya. Cara jawane nek kowe kepengin duwe anak alim iku nek kepengin ngono rumuse kon mulyakno gurune anake. Syarah kitab Taklimul Muta'alim lho, Pak. Sing wis dibuktekno karo wong-wong mulai zaman ulama salafus salihin. Kepengin duwe anak alim, mulyakno gurune anake. Sing mulang sapa yaiku mulyakno. Lah nek wis mulyakno gurune anake kok anake ora alim titenono. Fayakunu hafidhuhu aliman, besok putune dadi wong alim. Amin. Amin. Allahumma rumuse ku ngono, ora kaya sekolah nang umum. Keuntungane sekolah ngeten iki jebul-jebul luar biasa. Upamane kok ora dadi pegawai lah. Berhubung wis iso pinter maca Quran, paling tidak ngimami tahlil lah iso, rezeki nemplok. Ngimami tahlil lah yo ana amplope. Nek yo ora amplop bloko. Nek amplop bloko lah aku ndak tak buahi dalan. Lho nggih mboten. Lah nek sekolah umum lek ora iso tahlil, ora entuk ndande. Lho nggih mboten. Ya Allah, Bapak Ibu ingkang kula hormati kaya niku mau, ana cerita malih, Pak, Bapak Ibu. Syekh An-Nasiri ku cerita. Nek nggone negara Yaman niku ana wong mati. Di emailu takziah wari-kari bareng wong sing layat wis do balik kuburan iso horeg aku roh dhewe iku ora kandhane wong nang kitab ora aku nang gone Yaman yo bolak-balik nalika aman bareng wong negara Yaman perang ndak yo ora wani rono umroh to gone napa menika Yaman ndak bolak-balik ya jenenge umroh plus plus Yaman. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nang negara Yaman ku ana wong urip bareng wis entek uripe tak mati ya. Bareng mati dikubur ku wong sing klayat-klayat wis do bali, kuburan ku horeg. Bareng horeg roh Syekh An-Nasiri ni wau. Ya Allah, bareng roh kuburan horeg ku diingeti kon njaba kok adoan jebul-jebul metu kirike. Kirek ditakoki kare kiai niku wau. Rek kirek. Kowe ku mang piye critane rek moso? Abane mworek mengapa? Kula dikwentes karo malaikat ning Endo. Kentesane malaikat mengsung mworekno kuburan. Nek ketoke sampean ora percaya jajal kok. Nek ape dhisik tilik rono. Bapak Ibu ingkang kula mulyakake. Lah kowe ku sapa nek rupam kirik? Kula niki amale wong sing mati niku bentuke kaya kula. Lah nek kowe dikwentes mang, lah kula niku ajeng nyerak ra sisa are. Lah nek ngene diadang-adangi dipagri bacaan Al-Qur'an tengriku ketok weto molo jebul-jebulku bacaan Al-Qur'an yang kita baca di dalam kehidupan, Pak. Nalika mati ape dikentes malaikat dialang-alangi rupa pager lho sampai ono kiri ape nyatek karo mayit gak sido diadang-adangi Gusti Allah sing rupa amale bacaan Al-Qur'an ngono dek ora doroso-roso maca Qur'an ku gino dek ora kepenak ku gino wong maca Qur'an ku ora imbang modal sithik lek dadi untung besar iku Quran. Lah piye? Sak kurup lek entuk 10 rek. Alif menebloke 10, lam 10, mim 10. Lah gek ngono 10 30 rek. Ora kok alif lam iku sak kurup ora, alif lam iku 3 kurup. Saben sak kurup ganjarane didikelno ping 10. Oleh mbok takokno, kowe ora ganjaran iki lek ngono. Aku wis percaya rek, ora kesusu roh. Lah nek sampean kepengin roh ya dhisik lah. Sholli ala Muhammad. Lemune ngono tok. Bismillahirrahmanirrahim ora usah mbok etung, terus bat rombok jumlah ora usah. Ngono kuwi wis ana petugase dhewe. Lah kowe nek iso ape ngrusoki nek petugas malaikat kuwi lah apa? Lah kaya wong nggon aku nggih ngenane mikir dari penggaweane malaikat. Wah, malaikat sing paling rekoso rak malaikat Izrail ya iki lho. Lah kowe nek malah ngurusi nek penggaweane malaikat kuwi lah apa? Wong ngurusam dhewe ra sithik. Maksudku ngene iki, Jawa Barat ana wong mati, Jawa Timur ana wong mati. Ora nguwet mlayu ngetan, mlayu ngulon. Goblok iku jenenge keterbatasan akal. Malaikat Izrail iku nek njabut nyawa ora playon. Ora kesele playon. Syarah dakok iku Akbar apa, Pak? Diterangno.
gwedene malaikat Israil jebul-jebul pitung langit pitung bumi. Sampai diterangno kok upama sakanane banyu iki disat banyu segara diklumpukno dadi siji, banyu sumur klumpukno dadi siji, banyu kali klumpukno dadi siji, banyu begawan kurat klumpukno dadi siji. Nggo gebyur sirahe malaikat Israil sak tetes ora netes saking gwedene malaikat Israil. Lho ngene, malaikat Israil njabut nyawae playon, mlayu Jawa Barat, mlayu Jawa Timur. Goblok men le mikir. Penggaweane malaikat nek malah dombok pikir kowe. Mulane didongakno malih putrane kula panjenengan leres mugi-mugi dados generasi yang Qurani. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Rumuse wis tak doi kabeh ngoten niku wae, Bu. Nek Syekh Abdul Rahman niku duwe anak direbokno nang nggone madrasah, madrasah napa menika sing mucal Al-Qur'an nang nggone Madinah. Lagek tekan Ar-Rahmanir Rahim lho sing marahi apa ku jenenge iku gurune. Lagek Fatihah ku tekan Ar-Rahmanir Rahim durung walad dolin amin. Lho ngono ku saking lomane guru sing mulang anake niku diparingi hadiah 1000 seragam jadi. 1000 seragam jadi mundang kecemburuan di tengah-tengah masyarakat niku. Syekh kan baru dikasih ilmu dikit ngapain dikasih hadiah begitu besar. Dijawab Syekh Abdul Rahman ini apa meneh kok mek iki bloko kok aku duwe luweh akeh aku leku mbebungah gurune anakku luweh akeh tek ngono gitu iki Al-Qur'an tak gawa sampai sewana ngersane Allah wong sing duwe anak pinter maca Al-Qur'an ku pakane bakal diparingi mustaka kok mahkota sing mahkota wong bersinar ngungkuli sinare matahari ngono dek. Nek nang omahku bersinar yo gara-gara dinggo maca Quran lek. Lek wong ana wong maca Quran ku jebul-jebul terhindar saka godane setan. Mulane sing terhindar saka godane setan ku telu Pak, siji masjid, loro maca Quran, nomor telu zikir nang ngersane Allah. Mulane ora ana wong crita maca Quran lek karo tukaran ora ana. Jenengan tak utuh mon. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih ben aku wis pesen kuwe. Kuwe amen moro ae jane nek ora mbok cerai aku ben dipek camat, yo calon mati. Terus di Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin malah ora ana wong jenenge wong tukaran lek karo maca Quran. Soale wong maca Quran ku terhindar saka godane setan. Mekaten matur kula amen tak tambahi ae lek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Tabaraka wa ta'ala li sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamda syakirin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali jahikal karimi wa adimi sultanik ya Allah. Allahumma ja'alana wa ja'al awladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa ahli sa'adah wa la syagawa wa ahli zumrati ibadaka salihin. Istajib du'a'ana wa suhki ajisadana wa tawil umurna wa thabit imanana wa nawir kulubana balik makosidana khasil khawaijana min khawaiji dini wa dunia wal akhirah. Rabbana dolamna angkusana wa ilam takfir lana wa terhamna lana gunana minal khasirin. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafikna ila siratikal mustaqim siratul anbiya wal mursalin. Ya Allah inna maghfirataka arja min amalina wa inna rahmataka awsa'u min dambina. Allahumma ilam nakun ahlan anta belugo rahmatak fa inna rahmataka ahlun anta belugona li anna hawasi'at kula syai'in ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Ila liqa ma'a salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.